Celet bambu. Bulecit. Riko ke ditakoni api-api assalamualaikum kok jawaban iki kaya ngono sih. Ana apa? Ana apa nyong ke takon api-api mbok dijawab sing apik. Assalamualaikum ahli kubur. Ora gak mati. Riko yo ngerti nek ahli kubur wong mati. Ya ora gak mati. Kono nak mudar. Dengar urip. Lah kabeh ke arek ngenteni mati, Riko ora wedi kesuwen. Ya kemdung. Terus lurung. Ya Allah, nyong ke janjane apian karo Riko lho, Mbok. Nyong sayang gemati karo Riko. Untuk celurut. Ubal-ubal. Assalamualaikum. Iki ada urip, urung gak mati. Iki ke malam Jumat, maksudnya ayo kirim donga, Mbok. Men. Wis do weruh ya, Lur. Aja do guyu. Wis kepenak turu nang kene. Penak. Penak banget. Nak banget. Gitu duwi po. Tak uyu Riko tak neke mburi meneh Riko. Men kapok. Iki ke nggo lap nganu. Nggo umbel wae lap umbel. Men. Riko ki kelingan porak jenenge sapa Riko? Untuk celurut. Ubal-ubal. Dasi gatel. Ratus pirang dino Riko? Setahun 100. Omah bulecit setahun ratus. Medeni temen Riko kaya ngono. Aku kaya ngono sih, Mbok. Ya Allah. Apa? Tumotok apa piye sih? Untuk celurut ubal-ubal. Mbok solawatan kok ngomong kaya ngono sih, Mbok. Dia beli. Katane ra weruh. Mau sarak turu ki rasa kudung-kudungan. Atus yo. Apa? Atus. Untuk celurut ubal-ubal. Riko kok saiki kok kaya ngono sih, Mbok? Yo. Men kapok. Men kapok. Kapok. Berarti ki Riko sadar yo. Gemblung. Belum lanangan. Gemblung. Lelang gemblung pura lelang. Kita kedek. Lah gemblung. Berarti ayah dewi keturunan gemblung ya, Mbok? Oh iya, Mak. Wong iki lho ketemu. Men. Dapur